Aku jarang guyu setan kowe ha. Aku jarang guyu ta kowe? Ora apa wong nang ngemit ditutup ya. Ayo kaki. Bandaran Ratu Ndorowati. Seta gugul gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Aku darah do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Ndak nggo bancaan. Ayo kaki. Kaki. Sing juara. Balik. Wis arep ngopo saiki gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Bendrawan Durna nyekel aku wae ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Bendrawan Durna karo sapa wae sing arep kok nyekeli aku? Ora iso. Nyepelke. Nang Bendrawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Konsulti turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan istri iki. Kula Trilenggang. Aku jara. Iya. Aku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to bareng jara. Aku aku bareng jara. Oh, ngaco saka negon. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Ora lunga. Oh, kula wonten mriki kemawon. Kok ora melu lunga? Ki sateng pundi? Nyatanipun kula papanipun wonten papan mriki kok. Kayane lho, Kakang. Kayane ngapa? Kayane sampean mau ketoke kok ya ora seneng nek Begawan Dewa Wisa lenggah teng mriki. Sampeyan ngomong apa to, Pate? Kula niku seneng. Werkudara kali Janaka Daswita karo Begawan Dewa Wisa niku kula seneng. Kula menika malah ngejojol karo Werkudara. Werkudara saben ana pendhita suwitanana. Saben ana brahmana suwitanana. Wong kok molak-malik. Dolak-walik ora penak kok dibolak-balik. Nggih. Nek ngonten sampean tetep manunggal kalian Kurawa. Oh, manunggal. Kula nyengkuyung kalih Penemban Dewa Wisa. Ngenteng-entengi pedamelan kula dene sampun wonten guru ingkang badhe memulang muruk dhateng pun Kurawa menapa dene Pandhawa. Oh, nggih syukur. Ketoke kok kaya mau kula rumangsa meri yen to mriki niki enten pujangga anyar. Mboten meri sampun. Dipun supun semanten kemawon ya. Bapak Penemban, Ana dawuh apa? samenika kados pundi? Salajengipun kula nenggo dawuh paduka Bapak Penemban. Aku rak wis kandha to. Tuk sumbering perkara memungsuaning Pandhawa lan Kurawa kuwi mengeneng Ratu Ndorowati karo Semar. Lah saiki ngene. Kanggo mbuktekake lahir batine adi-adi mulih padha suwita neng kene yen to lahir batin kepengin rukun karo Kurawa. Patine Ratu Ndorowati karo patine Semar pasrahke karo Werkudara apa dene Janaka. Kuwi miturut aku bab sing mathuk. Werkudara, Nggih. budhal ning Ndorowati. Ya. Aku njaluk bandane Ratu Ndorowati, Werkudara. Wah, piye? Janaka aku ora iso wangsulan. Semanten ugi kula ugi mboten saged paring dawuh. Durna, kula wonten paring dawuh. Kowe ndak dawuhi ngetutno lakune Werkudara karo Janaka tekan Ndorowati. Aduh. Menapa kedah kula Penemban? Iya, kudu kowe. Aduh. Nggih. Wis nika wis takaken dawuh. Werkudara. Nggih.
Ayo ning Ndrawati ngrangket anak Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, aku ora mentolo lan aku ora tekan nindakake gawean kuwi. Mbok liyane aku wae. Werkudara, Piye? iki sing dawuh Penemban Dewa Wisa lho. Kowe aja nganti wangkal karo dawuh Penemban Dewa Wisa. Kudu manut karo dawuh Penemban Dewa Wisa. Manut ta? Wah, Kresna kakangku kuwi pepundenku. Wiwit dina iki aja tak anggap pepunden. Kresna kakangmu kae tak anggap yen to kuwi mungsuh. Kuwi sing bakal bentek-bentekke Pandhawa karo Kurawa. Wah, aku ora iso. Janaka wae, kula iki mboten saged. Kowe iki do kepiye to? Kowe seneng nek to Kurawa karo Pandhawa do perang Bratayuda. Kowe bungah yen to akeh para korban sing padha ora ngerti kentang iku lakon padha blasah kaya babatan pacing. Kowe bungah keluargamu padha tekaning pati. Kowe seneng tekaning pati. Ngono apa piye? Ora. Nek ora menyang. Ayo Kresna dirangket. Wah. Piye iki Jlamprong? Kula iki mboten saged matur. Kowe ora do piye-piye kok kaya rewel. Aja kaya ngono. Sing tetek tanggo-tanggon. Mateni wong siji ning kowe rukun karo Kurawa. Lho pikiran, ning nek kowe ora gelem mateni wong siji, tetep Bratayuda bakal dadi sanak sedulurmu engko bakal ana sing tekaning pati ana ing Bratayuda Jaya Pinangun. Milih endi? Milih endi, Werkudara? Yo. Aku urung iso matur. Kudu iso. Kudu tak aturake milih siji. Ngiklaske nyawa siji, kowe nyelametke nyawa pirang-pirang, ning kowe nyelametke nyawa siji, kowe ngiklaske nyawa pirang-pirang. Hitungan. Ya wis. Wah, mengko sing ngomong kudu aku. Monggo sing kudu paring pangandikan Durna. Piye to kuwi? Kok malah diwolak-walik iki? Aku ki meh ngetutke, kowe iki sing ngrangket Kresna, ora kok aku sing ngomong. Ora bakal tekan yen to matur karo Kresna kakangku. Aku gelem angkat yen to Durna sing paring pangandikan karo Kresna kakangku. Monggo sing temandang aku. Loh, nek aku sing ngomong tegese sing ngrangket Kresna kuwi aku. Wah, gelem ngono ora gelem ya wis. Serasa mangkat nek ndi. Durna, kula wonten maring adawuh. Apa sing dikandhake Werkudara mbok ya mbok lakoni. Kula sing kematur. Iya. Wis ta Kakang mingkari ngendika Kresna kowe tak rangket. Ngontene rampung kok dadak tekan kono-kono. Wah, sampeyan ora ngerti kok Dipate. Kresna niki mesti jejer sencaki. Nek nganti kula matur Kresna kowe tak rangket. Kresnane ro paring dawuh sencaki bres. Modar kula. Pun mboten sawedi wong enten Werkudara kok. Werkudara karo sencaki kalah cepet. Werkudara niku gedhe, alun-alun glondeng. Sencaki wis ceces. Wis menjoto lagi bisa Werkudara. Jawatir monggo yen bungkik bakal miloro kowe aku sing tanggung jawab. Tenan? Yo. Mengke kula ingkang badhe tanggal jawab Bapak Penemban. Temenan? Inggih. Nek nganti ngapusi dicanono lho, kowe tak ajar dhewe. Ora ngapusi. Wis, nek tenan aku sing ngomong. Kresna, kowe tak cekel, kowe tak rangket. Engko nek sencaki wis melintir brengos terus tok junjung wae tok buang ning jaba. Yo. Nuwun sewu ngger kula nyuwun pamit. Menawa Durna bidal samenika kemawon mangke mindak kedalon. Nggih. Nyuwun pamit madhal Pasilan Werkudara Janaka mangkal ayo. Yo, wis kok dawuh. Duryudana kakangku aku nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Penemban Dewa Wisa kula nyuwun pamit. Iya Durna sing ati-ati tak arep-arep praptamu ning Ngastina nggawa bandaning Kresna. Oh nggih, ngestaken dawuh. Bapak Penemban Dewa Wisa aku njaluk pamit. Ya Werkudara sing ati-ati. Bapak Penemban kula nyuwun pamit. Surtiting ati-ati duga-duga digawa Penemban. Dina samengko wis bakal ana trontong-trontong pepadang gegayuhamu. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya mekaten monggo kula kanthi manjing salebeting kedaton Kembul Bujana Ndrawina Bapak Penemban. Iya kuwi luwih prayoga. Pati Sengguni kula wonten dawuh Penemban. Budhana sangganing para sata Kurawa memanuki lakuning Werkudara padene Janaka. Yen pancen prapta negara Ndrawati tegese bocah loro mau mestu padha marang dawuhku. Inggih. Ning yen to mandheg dalan ora mentala mateni Kresna utawa Banda kelawan Ratu Ndrawati.
Ora usah dadak walang ati kroyoken sak kurawamu. Aku ora kepengin meruh uripe Werkudara apa dene Janaka ngestaken dawuh paduka penemban. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik bawan wonten dawuh. Babar pisan budhanu kang padha siping ingsun kundur ngedaton. Kawula ngestaken dawuh. Parmadal pasilan sing ati-ati sampun kados lari alit paman kula sejenar. Purna gatining paranggilan sanadya kundur kedaton jeluk saking gambar kentara kenapit gambaran gading kadheranken sangganing Poromban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingin sami ngambil upatraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Naranata lamun kanthi non saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane lole kentos walu gembol monyor-monyor duk neng dungkul warna dadya Saraswatiwana Werkudara Durna bapakku piye Janaka kula wonten maring dawuh bapa penemban bareng saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lah kok katon cawus guayamu tak sawang-sawang katon rengu pasuryanmu ya ngger ora usah dadak wedi kowe aja nganti kuwatir maraca apa nam-namen jroning atimu petung-petungen nganggo nalar sing ganep digelar digulung kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndarawati yen anak Prabu Ndarawati kelakon dipondo diaturake marang Begawan Dewa Wisa. Kowe bakal rukun marang para Sata Kurawa. Mataun-taun nggonmu mbok jangka, mataun-taun nggonmu gayuh marang rukuning kulawarga ya kuwi Sawarpati Destarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki wis tinarbuka lawanging karukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wah, iya. Wis madhep mantep tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semanturugi kula bapa penemban kula ki sampun madhep mantep. Upamane mengko anak Prabu Ndarawati suwala ora gelem tok boyong. Aku ingkang bakal ngruda paripeksa. Upamane ana sing betengi anak Prabu Ndarawati kaya ta Setyaki, Udawa lan sak piturute kabeh Nayaka Ndarawati padha betengi marang kowe. Mesti bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndarawati dadi pancatan mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur ora usah dadak walang ati, ora usah dadak sangga runggi. Ayo mlebu laladan negara Ndarawati aku matur marang sang anak Prabu Ndarawati. Yo Durna. Miwang sukono madilwing ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubarara. Nun sewu Koko Prabu. Adamel kaget sotaning manipun ingkang rayi Ndarawati paduka rawuh wonten ing Projing Dwaraka. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Kresna tak tampa. Adhiku diadhiku Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si Adi atur pangabekti lapun Kakang ora liwat. Budyastawanipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ingkang santosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ingkang santosan. Sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Kakang Pati Udawa ndak tampa tibos padha-padha. Dipun prayogaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang Pati Udawa kaya sura-sura kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndarawati. Koko Prabu nggih. Sumengko pengawak Bodran Damar Sasi Gita Anawung wigatos menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Koko Prabu Kresna wonten maring dawuh praptanipun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho keplajar saking negari Ngastina ya sababipun menapa jernyatanipun Maduka menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa teka Maduka paring dawuh pelajar saking negari Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya Yai. Wektu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndarawati tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten Kresna? Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yai Prabu Duryudana. Supaya sowan ana ing negara Ngastina batinku nalika aku prapta ning Datulaya adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina tak kira yen to ana rembug ing wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa
Koko Prabu menawi namung perkawis Werkudara kaliyan Janaka Suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepengin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten Brahmana ingkang kondhang kaloka Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning iki ora bab perkara Werkudara Suwita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para sata. Liripun paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagong karo Dewa Wisa. Dheweke tak takoni apa to sababe Suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kelawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang ngumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitunganing pun Kakang jangkaning dewa ora bakal bisa diwiradati nadyan titah kaya ngopo kekuatane ora bakal bisa wiradati marang jangkaning dewa mau. Inggih leres pangandika paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun. Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwih-luwih. Barang dheweke tak takoni, dasarmu apa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun Kakang. Tundhone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake, Bratayuda iki bisa dibirat lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna margalayu. Merga menungsa mau ingkang bethik-bethikke Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa lawan pun kadangmu ing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau lha iku jaba mung adiku lanang Durawati ing angka loro Semar Badranaya. Kresna iki udu bab sing enteng nanging perkara sing abot nitik marang wujudaning Dewa Wisa tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa si Adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si Adi bisa diblethuk dening para sata Kurawa. Gedene si Adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu, nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagab sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selak jer tiyang gesang wonten alam padang menika, namung dagang tuna andum bathi yen bathi-bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi sak mangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa ki dudu utusaning adil ingkang bakal paring dalan kasampurnaning Adi. Mula asuhe meneh kongkorane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Durawati bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina. Kresna tansah marpangwaring sukma sinukmaya pinahya ing asepi sumimpen telenging kalbu tambukaning warana tarlen saking lip layaping aluyuk dereng paripurna sami mbawacana kasaru rawuhipun Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Harya Werkudara miwah Raden Janaka kagyat kadruka sanata mboten manglik menika kados Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Darawati Bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Kandhak blekuduk suwaru gimbal sumerante hawela. Tansah pinaringan ing kawidadaning sambi kula sowan kula nggih. Kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima. Inggih, Penemban kula tampi Werkudara slamet to, Di? Ya, slamet. Arjuna slamet. Iya, inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidadan ing sambi kula bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa pangestuku tampanana ya, Dimas. Inggih, kula pun dinggo jimat. Bawa Durna Wilujeng. Oh
nggih, mbok ampun kados ngaten to, Nger. Wong sing jeneng Dayak kok ling mbageke nganggo getak ki ra ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan wilujeng napa mboten? Wilujeng, nek wilujeng nggih syukur. Oh nggih. Wis deg-degan aku urung-urung. Werkudara slamet. Ya slamet. Syukur. Janaka slamet. Koko Prabu wilujeng syukur. Kok Prabu menika sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ra urung ngarep boyong karo sira Yai Prabu Ndorowati. Sing ati-ati, sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti senjaki ndak tampa. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya senjaki ndak tampa. Senjaki. Aku kok ora tok bageke senjaki. Bapak Durna wilujeng. Oh iya selamat-selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki ora usah dadak memungsuhan, ora usah dadak padha regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem-ayem tentrem. Nggih. Ngono ya senjaki. Sesuk menawi ora usah dadak memungsuhan karo aku. Mboten, Bapak Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan. Syukur. Ayem aku. Bapak Penemban wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapak Penemban rawuh wonten negari Ndorowati? Menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ing anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangendikanipun Bapak gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin. Samenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh, ngaten nggih. Kersanipun adi kula kekalih menika menapa? Menika ngaten nggih. Werkudara kaliyan Janaka menika lamun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin ngurungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to nggih, gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pecah sia wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae Penemban. Menawi sae. Begawan Dewa Wisa menika semanten utusan kan Werkudara kaliyan Janaka. Menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawis setunggal kalih menika dipun gabung dados 3. Sing ati-ati kok Prabu Kendel. Ya aku kuwatir nek kanthi si Adi ki kok ora prayitna kok dibrithok karo Begawan Durna. Kae nek omong nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik ki mon mboten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentala, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba si Adi matur karo pun Kakang, syarate apa urunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapak Durna sing arep ngendika. Loro, Bapak Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo ki. Malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka kowe matur Janaka syarate loro matur marang Kakangmu Ndorowati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa? Syarat kalih perkawis menika estunipun setunggal. Inggih menika mboten sanes kejawi anu apa? Inggih menapa menika mbok menawi umpaminipun kados to. Iki omong apa kowe? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, wing matur karo Kakang kok ora tekan ki apa? Ayo, gek omong. Syarate loro ya.
Oh nggih kula badhe matur Bawadara ngendika. Nggih. Ora ngendika tak paksa. Nggih. Wis omong. Aduh Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane. Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah Bondo Ratu Cinema. Ingkang ireng Cinema. Bobo dona Apa Janaka? cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iku menika Narendra ireng cemani nggih boten saged kejawi nampa paduka anak Prabu Ndarawati. Ingkang ngangka kalih kedah syarat srana inggih menika sampun Semar Bathara kedadipun bonto wonten negari Ngastina. Mangke piye? Narendra ireng cemani menika kula mbok menawi. Kula namung ngaturaken Narendra ireng cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos inggih. Syukur Ger, syukur. Nah ngaten panjenengan tresna kalian para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa kan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bawa Durna. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyumriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel. Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok nggih. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe ngrungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjane rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa. Kula menika mboten kok pitados sawetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondhangipun. Lah wong kondhangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin nurungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Ger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngruda paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe miso meksa pun Kakang, ayo para gage peksanen. Ayo, aku peksanen. Bandanen tanganku kerincungen sikile Nata Ndarawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati Sambanda Nata Ndarawati? Ayo coba piye? Dicoba piye? Yen pancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Nata Ndarawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yen wong loro kurang wong telu babar pisan. Angger piye? Kula mboten temper-temper lho nggih. Kula menika namung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani. Werkudara. Oh. Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu. Wujude maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lair lan batine. Apa to tegese bening lair lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lair lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kuthung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa coba? Upama diukur aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayanan crita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka Wonten maring adal. kowe bola-bali dadi pendhita to? Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ing Arga Kelasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge durung karuan ngelmu iki sing tok goleki apa?
Terus kowe percaya karo pendhita sing mbing kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba aku tak takon karo kowe iki satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna kosek. Kowe aja ngunek-unekke karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak mestheke. Sing dadi tok sumbering perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki mung nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa, yen nata Ndarawati ki sing dadi tok sumbering dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Lole. Kentos walu gimpal mancan-mancan dunan cungkul mancan jajah jamaah bebek lan sapi turute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbering angkara murka ning jagat iki. Kowe ngono, sirna nata Ndarawati, katon jagat iki ayem tentrem nirengsan. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah tak ngenteni apa-apa, bres. Ben jengkelangku andane model. Kula mboten mentala Koko Prabu dipun manung-man kados mekaten. Bener, kowe iki senopati. Sapa sing arep nangkap Yai Prabu Kresna? Kudu singkirke. Nggih. Setyaki. Dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Njotos Durna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Njotos? Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kali Begawan Durna, dipun uman-uman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Oh Prabu, nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki jero piye bisu apa piye? Ning menika perkawis kula kaliyan Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mawon ngoten iki. Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi pangurasane Ratu Ndarawati nggo napa? Sameneika ngaten mawon. Panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kowe Njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok Njotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora kena dadi dasar. Mboten nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok Jotos. Nah, sip ngono kuwi srawuh. Ketok bres. Lah inggih. Koko Prabu kendel. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nang ndi? Aja. Aja lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe Njotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Inggih. Ora kena. Inggih, ngestaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Mama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Syukur ketrucut omonganmu. Lah edan iki. Aku ki ngomong upama aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kowe upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cacek. Setyaki iki wong cacek satriya sing tanggap ing sasmita. Tanggap ing sasmita. Wis ben ora apa-apa. Jotosi terus lagi. Kok Prabu ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndarawati. Sing dadi ratu sapa? Situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi. Panjenengan boten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwadasena arep bondo karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibondo sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibondo aku ora apa-apa kok sampean ora dibondo kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi.
Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan nganti ngicok-icok Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng Setyaki. Setyar. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok ndora itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karemu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok njotosi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana, kok brubut melayu? Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ngono, seksine ngono. Kok Prabu kendel, ora perkara meneng. Nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok kandhane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga, aja. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Kok Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe bener. kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso molak-malik. Kan enggak mungkin. Inggih. Aku ki omong upama kok ora kok tak kon jotosi. Wah, aku ora krungu upamane, aku ora krungu. Kok Prabu. Kondur mriko? Omah. Ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena. Nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wantun. Wani, cah gleleng. Wani. Wantun. Wani tenan. Wantun. Oh, padake Senopati Ndarawati ki wong biye-biye, wong cepece. Setyaki Senopati mung ditantang karo Werkudara Janaka. Ah, kecil. Inggih. Ya iya. Kok rumangsaku kok kaya tumbentuk tutup to. Kok Prabu Lenggar rada mburi. Ya. Lho, mriku maju. Oh. Kon memburi kok malah maju ora? Wani, kowe wani. Wantun. Nek wani Werkudara Janaka pethoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethoke, Sendika wis tak kendhal. Padake cah loro saudut telu saurupan. Arep cilik musuh wong gedhe, tonton menang sapa? jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora bae iso wani wadake yo ngawur kok senengan ora. Werkudara karo Janaka musuh caki rung karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Kathoke kolor motrok-motrok. Ki kathokan wis. Ditonton Sapa sing wani jempalani kalahan Bapa Durna? Mungsuhe Janaka nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Mas badhe belani Begawan Durna. Nyuwun pangapunten menawi ingkang rayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh. Ning kula kudu iso ngayomi karo Nalendra Ndarawati merga kula Senopati. Yen pancen kowe iso ngalahke Janaka ayo neng kene ditemtokake Setyaki apa Janaka sing tekaning pati. Monggo kula ladosi ning nyuwun pangapunten menapa. Janaka arep kapake. Badhe kula banting Banting kowe. Apa enake dhewe. Kowe Setyaki. Kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. lho sebabipun Kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi binelah dadi loro. Siji ning Nata Ndarawati, sijine ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yen kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani milara, kowe padha karo milara kadangmu ing Ndarawati. waduh lajengaken kula males kalian Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kosek to iki ora mutu nek carane kaya ngono kuwi ora mutu tegese ora adil. Setyaki dijotosi sapenake dhewe kok Setyaki arep balas kota pengen iki piye? Nuwun sewu to. Kok Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora usah omong. Aja piye? Oh jeneng wayang kok ora omong iki piye? Pokokipun ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapake ora kena males. Ning nek karo Werkudara sak karepmu, maleso sak karepmu. Ning nek karo Janaka aja males.
menawi kalih Kakang Mas Werkudara entuk menawi kalih Kakang Mas Sarjuna ora kena males desundi Suramutu ora mutu nek carane ngono kuwi aku iki opo dadi kowe aku wegah kok kaya ngono wong Glothok ora entuk males Senopati ngendi Glothok ora entuk males ki cara ngendi lah menika nek cara aku diwales ora apa-apa wis ora apa-apa nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku padha karo kowe wani karo aku wis ora masalah padha karo kok ora padha karo sama dengan ora apa-apa sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki wales karo Tundrawati ora apa Glothok dadine peraturan ki jero cara ngendi blas kono nganem bus kowe ngantem bus waman dadi praban itu tonton ora kowe ora blas aku ora ngendi Koko Prabu kendel aku ora iso nek kon meneng mergo kowe ora adil Setyaku ora entuk bales nek karo Werkudara entuk bales karo Janaka ora entuk bales ki karepe piye pokoke kowe ora entuk bales wis kono maju neh lho lah iki ku nek nganti mati piye mati ya wis Senopati ora kudu wani mati lho piye iki senjang ora entuk bales nek mati piye kajengipun mboten menapa-menapa panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndorowati mula kula nyuwun pangestu Koko Prabu upami kula kedah pejah badhe kula lampahi lahir batin kowe ra mutu ora bener nek carane kaya ngono kuwi Setyaki iki Senopati kon gelut kok ora itu mati Setyaki ditutuki kaya ngono mesake disaet kan mriki dijawel kan mriki Setyaki ha rak ngono Setyaki kono rene inggih kan mriki ha kuwi tegese ana kalodhangan tak gawane rene wonten dawuh ora sah dieman ora sah dimesakake pancen iki pakaryan kula aja omong ngono aja omong ngono ora mangsaku kok do kaya cacile kabeh Koko Prabu lenggah ya Setyaki wonten dawuh aku ki tresna karo kowe aku ya sayang karo kowe malah medeni suwe-suwe aku ora bakal mentolo karo kowe nggih ning kowe tetep ora entuk males lho piye kuwi wong kon gore ning tetep ora entuk males ki piye Setyaki kowe supaya ora ngrasake lara supaya kowe ora iso tekaning pati kowe tak paringi ngampil menapa Sekar Cangkok Wijaya Mulya estu napa lho tenan kok mbumak jenggelek wah matur sembah nuwun ning tetep ora entuk males kowe kena pamer dijotos ora apa-apa ditamani pusaka ora mati kowe kena pamer ning aja males oh iya mboten apa-apa yo lho kok malah kaya mbanggula cupacup kowe tak jotos tenan lho mbanggula aku tau tuku wisata tau tuku ngene iki wis tau tuku ngene iki dimut turun dalan menika Sekar Cangkok Wijaya Mulya kok mbanggula cupacup dengkule apes wis gek dipasang ning kancing gelung iki ngesuwaken wis kono maju kowe dikampak-kampake ora apa-apa kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara tamani kuku Pancanaka ora ngrasake lara mangkat to Setyaki jadi wis tak dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah mesam-mesem dinten niki sampeyan ajeng kewirangan musuh Setyaki lho apa mentas maturi ngetok-ngetok kasantosan monggo pecah sirahmu monggo kula trima pecah sirah kula mati dening aku buri Gondojo kacarios Raden Janaka menika kagungan pusaka pirang-pirang kula aturi ngedalaken pusaka kaya aja drangap-drangap Setyaki ketiban pusakaku sirna merga layu kula ikhlasaken nyawa kula ikhlas karo patimu mboten ikhlas sebab menapa pusaka curiga jebol dadamu monggo keris kaya ngono ya nyo mati dening aku nyo sirna marga layu Setyaki Janaka mlayu gila karo kowe
dasare Janaka ki jireh lho. Go pusaka ditamakke ning awakmu ora apa-apa. Kula aturi nyudhit nganggo kuku Pancanaka, ora mengko nyudhiki gudik wae. Setan. Wah, deplok dadamu monggo Latri Nyobi. Bagus. Ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werkudara tok junjung sikile siji gledak. Sajae kok le bunga banget. Bunga. Mergo aku iso mirang-mirangke Janaka karo Werkudara ki rasaku seneng. Inggih. Setyaki Wonten dawuh wis marem dereng. lho. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngina. Lah kok durung marem? Diang perang menika nek dijotos malse ya jotos. Disuduk kau keris, malse suduk kau keris. Nek ping ngasake nggone ampuh ora mati, ora lara. Tetep ora glelek. Bener kuwi, heeh. Oh Sinopati kok mengkon apa? Meng glelengan tok ora wani bales ki kawula do ngrasani Setyaki ra wani jotos karo kakangne. Nek cara aku ya isin. Dadi kowe pengen jotos? Pengen. Kembange balekke sik. Mangke menawi dilebet jotos. Kok sik mengko. Urung rampung kok kon balekke piye? Urung rampung Setyaki? Dereng. Nah, durung rampung kon balekke, engko tak ijoli kembang sembojo. Ku senengane kok werna-werna. Lah terus kowe Bareng kula badhe males. malesa. Estu. Kusik aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Werkudara, aku ora trima kaya adikku sing tak tresnani. Lho lha kok Terus males piye? Sing jotosi Janaka karo Werkudara kok kon males apa? Etungana ning ngantem ping pira mengko dibukke Jatasa Durna. Ora bu menika guyon. Yai Prabu Kresna iki guyon. Mau terus dijotosi kowe ora entuk saiki bar jotosi. Wis to, entuk ning aja nganti mati. Mboten setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng. Setengah mati. Iki wis tak kendhawa. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira jotos, Werkudara ping pira jotos diwaleske Durna. Men kowe marem, ku ndak getun atimu. Wis tak kendhawa. Teko-teko kok sirah dulungke, monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan Setyaki, ayo wani Jatasa kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi ya wis ben sampeyan kudu rasa ngerti. 5. Munjake kok akeh ya ben anakane akeh kok. Monggo 8. 52. 114 ayo walesen kon walesen mati dening aku. Wah, urung ditendang kok sirah digathukke. Monggo ratri nendang sak rusa-rusane. Pecah ndasmu kajengipun, pecah mboten napa-napa. 114 tambah. Tak hitung. 114 tambah 90. 273. Ngawur yo ben. 340. 390. 850. Walesen kon walesen. Sah. Lego. Setan tenan kowe. Kowe arep ditendang kok ngendani. Mana aku kecemplung jugangan. Menungso ora tenan. Wis nyuwara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati.
Mungsuh Senopati Ndorowati ora iso ngrampung arep boyong Ratu Ndorowati. Kanggo apa? Wah, lagi. Aduh. Ayo, arep napa? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo gage. Tangane bandan, sikile kerincungan. Ora iso piye-piye kowe. Nyepelekke ora. Aku jarang guyu setan kowe ha. Aku jarang guyu ta kowe? Ora apa wong nang ngemiti tutup ya. Ayo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sita gugul gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Aku darah do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Saya juara. Balik. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Bendrawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Bendrawan Durna karo sapa wae sing arep kok nyekeli aku? Ora iso. Nyepelekke. Nang Bendrawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Konsulti turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Gusti iki. Kula Trilenggah. Aku jara. Iya. Ku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to bareng jara. Aku aku bareng jara. Oh, ngatur saka negara Ndorowati dhisik bareng jara. Aku junjungan aku gendongan bareng jara. Aku ora iso mlaku. Awakku ora paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika nata Ndorowati angka kalih Semar. Yo. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe budidaya pados rana sanesipun. Gandeng anggenipun boyong kaliyan ingkang rayi sampun gagar wigar tenantu karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye Yayi? Sira siade lampun Kakang kudu piye? Kok Prabu lenggah teng negari Ndorowati kula nyuwun tulung Ndorowati dipun tenggo. Terus kula ingkang badhe nyaketi Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya. Sri Baladewa Narpati tuwe Naraswara Kresna kalambung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Yo, yen pancen kaya menapa Kakang manut. Koko Prabu kula nyuwun pamit apa ora nganti Setyaki. Mangke pindah ribeti. Wis samangke kula piyambak ingkang badhe budal wonten ing Karang Kadempel. Yo, Siadi ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih kula nyuwun pamit Koko Prabu. Yo, terus napa, Ndara? Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Sapa sing ora kuwatir jroning penggalih? Lah pripun to? Kok sampeyan ngendika kaya ngoten? Watara dina ing kepungkur. Abimanyu nyumpen nawa. Impen niku kembange wong tilem. Mboten sah dipun penggalih. Ora sah cinakra bawa ingkang memet lan jlimet. Sampun. Mboten sah dipikir, Ndara. Jroning pasumpenan tanpa kanyono-nyono. Kiai Semar ingkang nedhem lelumban lelidang nitih palwa ana ing satengahing bengawan
wekasan palwa katempu ing banyu ingkang bena kuntal kaprapal kendang kapracundang satemah guragapan nggonku mungu saka nindra tumulyagan ninggalake Tanjung Anom tumuju marang Karang Kadempel tuwi marang karjaning Wa Semar Badranaya wa lah kula tesih seger waras ngenten sampeyan ngimpekke kula sing mangimpekke kemawon mboten napa-napa kok musike Pak impen ki ya ana werdine impen ki diterang werna terlu titiyane gandayane puspa tajem kowe jangkrik kowe kok mulang karo wong gerang kowe entuk ngelmu impen iki saka sapa saka bapakmu rasa dadak mejang karo wong gerang ning napa sing diaturke gareng niku bener lho Pak mengki nek impen Ndara Abimanyu niku tiba puspa tajem utawa kadura dasih wancinipun menapa Ndara Putra dalem nalika aku guragapan saka nindra wancine wis brangwetan sumamburat Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ana ing brangwetan Petra nganti ora tegese kuwi mbene puspa tajem utawa kadura dasih monggo imbane wong sing ana sambung rapeti karo banyu ora tek apik lho Pak monggo keli wah kuwi sayane ora apik nunggang kapal terus kapale kandas kuwi ya ora apik ta Kang mbuh aku wis ngomongi Semar ki sedo karo ngomongi tong kosong berbunyi nyari terus ora bakal digugu omonganmu yakin wis ta nang wae wis arep ana apa-apa ya ben disandang dhewe ora ana apa-apa ya syukur ngono wae tumrap awake dhewe rasa dadak gagas Semar diomongi ngayal kok ora Piat langening kalangguan agar pandan moncar tinon lir kegonan surem solo tetan padang kasolan pacaring purnaming kegono dasari mongso katiga katrenjuk praptaning Raden Janaka tuwin Raden Werkudara karya kagiat kula Semar Badranaya enten ngopo Gus Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar Ndatompo ya Semar Ndatompo Kanjeng Rama ngaturaken bekti kula kunjuk Abimanyu anakku Ndatompo Kanjeng Rama Kyai Jodipati bekti kula ya Abimanyu Ndatompo enten apa Gus lah kok njanur gunung kadingaren sampeyan rawuh sumengka wonten ing Karang Kadempel Kakang Semar kula prataku ning Karang Kadempel munedya nanting marang Kakang Semar nanting bab napa ngerti yo lamun dina samengko Janaka wis suwita marang pandhita anyar katon mapan ana ing negara Ngastina peparab Begawan Dewa Wisa Begawan Dewa Wisa ingkang bakal murungake perang Bratayuda Jaya Binangun kamangka syarat sranane sarta ruba pepanggiling kang kudu ndak aturake ora ana kejaba mung bandaning Kakang Semar Badranaya mula Kakang sing gedhe pangapuramu yen to praptaning Janaka ana ing Karang Kadempel sayekti mung bakal mboyong Kakang Semar ana ing negara Ngastina yen Kakang Semar bangga mesti bakal tak rampungi yen Kakang Semar mbangun miturut marang pangreng Janaka ayo tak kanthi ora sarana bandan aja nganti disin-isin dening kawula sak Karang Kadempel Kakang Nayantaka anut lakuning Kurawa ingune patine Sang Abimanyu ana ing citra tandya Sang Satyaki Magut ngambil sanjata nuwun sewu Kanjeng Rama menawi paduka Kanjeng Rama badhe ngruda peksa kalewan Wanayantaka ingkang putreng Tanjung Anom ingkang boten nglilani menapa paduka Kanjeng Rama boten ngemuti dhateng labedanipun Wa Semar ingkang tansah anggung cinaket dening para Pandhawa teka sak mangke namung
saking krana dawuhipun Begawan Dewa Wisa pandhita ing negari Ngastina paduka badhe mentala dhateng Wa Semar Badranaya. Duh Kanjeng Rama, menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng tingkah lampahipun Kurawa ingkang tansah damel srana pejahing tuwin cintrakaning para Pandhawa. Kenging menapa paduka Kanjeng Rama kekalih tasih kerut larut dhateng pangglembung para sata Kurawa Kanjeng Rama. Abimanyu, kowe bayi wingi sore ngerti apa? Kabeh kita lakoni kanggo kamuktening Pandhawa lan kanggo tentreming Pandhawa. Mukti lan tentrem ingkang pundi? Teka paduka ngiklasaken dhateng pejah gesangipun Wa Semar. Menapa inggih boten wonten srana sanesipun pundi wonten lamakipun ing atasipun badhe murungaken perang ageng teka dadak mawi bebantenipun Siwanayantaka. Kula ingkang boten ngiklasaken Kanjeng Rama kedugi mboyong Kyai Semar menawi saged nugel jaganipun ingkang putra bocah wingi sore ngerti menapa. Kowe iki ngopo? Rumasake nek Semar arep tak bondohi aku ikhlas. Aku lila. Penyakit to. Arep gedhe dhuwur. Gocek wae simbar jaya ora wedi. Ayo, kowe iso mboyong Semar yen to wis gumlundung sirahe nalaga. Gurune awake dhewe kepiye? Dipun aturaken menawi Kyai Semar sampun sirna margalayu ketitik. Sakmangke sampun boten mapan wonten ing Karang Kadempel. Yen nganti mengko eneng apa-apa, monggo dipun tanggel Kakang Mas Kraning Semar. Apa to wigatine dene jeneng kita ngabiyantura ning ngarsa ulun? Mlegegek ugeg sadulita mel. Ulun kula namung badhe nyuwun pengadilan krana miturut saking sapangertosan kula ingkang nami Bratayuda menika sampun kinudrat dening panguwasaning dewa ingkang sami nglampahi dereng lair kemawon. Bratayuda menika sampun cerat dening para Jawata. Lah kok menika wonten satunggiling brahmana ingkang wantun badhe ambirat kodrating jagat. Mongko dadak nganggo ngagem reruba pepanggil pejah gesangipun ingkang abdipun Semar. Terus kula ajeng nyuwun priksa Semar niku napa? Kula niku mung derajate ngaceplik, kula niku mung Panakawan. Lah kok migunani temen uripe Semar kok iso dienggo ganjel srana wurunging Bratayuda? Menapa mboten wonten piyayi satriya Nalendra sanesipun ingkang trep dados Saratsana wurunging perang ageng Bratayuda? Lathik Semar. Terus kula niku napa coba kula suwuni prisa? Semar saya kabeh ingkang dumadya ning jagat mau minangka dadi pancobaning para Jawata. Ngerti yo? Lamun sejatine apa ingkang katindakake dening pandhita ing mapan negara Ngastina mau mungkin Arya Karti Sampeka kabeh mau mung akal kiling si Duryudana nggone tansah lan kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Mula srana api-api murungake Bratayuda supaya iso gawe pati ning Natandrawati lan kita Semar. Sayekti kabeh mau mung gayuh marang ringking para Pandhawa. Nanging kita kudu nyumurupi yen to sejatine kabeh ingkang lumadya ning jagat kodrating jagat tan bisa diwiradati dening sadengah titah sapa wae Semar. Nggih lajeng kita ingkang kudu duwe kewajiban manglurah satru murka ingkang sejatine aling-aling wujuding pandhita ingkang suci kados sasutapane, nanging sayekti kuwi wujuding angkara murka ingkang bakal gawe geger jagat saisine Semar. Sareka ten prayitna samurire seka balik tityane gandayane trisanya purnama sasi kilar-kilaran ning tengah latar. Nanging kita aja wujud kaya mengkono. Kita bakal ulun dandani wujud Brahmana supaya tanding sak bobot kalan pandhita ing mapan ana ing negara Ngastina Semar.
Abimanyu kasinggihan wa Nala gareng nggih wonten Jawa ta Petro nggih Bagong us basa ta nggih saka ngendi wa Prabu ngaturaken ketiwasan wa Semar Badranaya binaya wonten negari Ngastina Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Rama Kyai Jodipati Ngamboyong panjenenganipun Kanjeng Rama badhe dipun dadosaken tumbal wurunging Bratayuda Jaya Binangun larak tenan to kok kaya wong gebuki kasur to Tru kaya disetel kendange babak ayo musike kaya kok dituthuk barang ora kowe ngopo aku ki mikir bapakmu kowe tatet Nginjen kamapunten kok. Abimanyu kula wonten maring adawu. Iki nek ora kowe karo aku golek wong supaya bisa dadi srana mungsuhe pendhita ning mapan negara Ngastina ora bakal rampung para watu. Petro, Nun. Iki ning pendhita nggih. Pun terus langsung disuwuni prisa mawon. Sampeyan sapa menemban? Nami kula Asmara Santa. Lho. Oh, pun boten saniki mawon niki Asmara Kakangne Wahyu. Udu kok ngono. Niki sing sok nusul nika sing ngefan kali Tatin niki. Aja ngawur to kok ora. Kowe rak sebdake dadi celeng kowe. Ora sak penakmu dhewe, aku Asmara Santa. Penemban ana dawuh apa sinuwun? Menapa kula dipun paringaken nyuwun sabiyantinipun Peremban. Kowe butuh tak tulungi, kowe butuh apa? Kula menika nggadahi mengsah. Ing namunipun Dewa Wisa wonten negari Ngastina. Menapa Penemban sagah mejahi mengsah kula? Yen pancen pendhita mau watak angkara budi candala aku ora bakal wegah Petro. Nun. Rene to? Nggih. Pripun? Tak wenehi layang, nggih. Diaturke Ndara Jembawati. Udu. Lah sapa? Ning Ngastina terus. Menehno karo Begawan Dewa Wisa. Oh. Isine layang penantang. Penangsang, penantang. Terus mungkin nek kula diajar ten mriku, mengko kowe matur, layang aja dibuka nek aku durung lunga. Ngono. Oh, nggih. Aman ngono ya? Nggih. Wedian ratu nek pinter. Niki lho nulis dek kapan nulis? Lha nulis layang niku dek kapan? Wis to, ora usah cerewet. Kurang ngrasake adem apa ya adem. Wis gek sampun Peremban ya wis. Kathahipun Kakang Yai Arjuna apa Dinahi Werkudara entuk gawe apa ora? Koko Prabu ngaturaken sabaring damel nalika sowan wonten negari Ndarawati malah kula dipun wirangaken dening Koko Prabu Ndarawati tumuli kula bablas wonten ing Karang Kadempel namung kemawon Kakang Semar badhe kula bondo ical saking Karang Kadempel. Mbok menawi sampun lenggono dhateng kawontenanipun tumuli ngraga sukma sowan dhateng ayunanipun Gusti. Yen ngono Semar dianggep mati ora apa-apa. Mengkari Ratu Ndarawati angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring kron. Petro. Nggih. Ngopo suare Ngastina ngaturaken nawala. Kunjuk sinuwun Prabu Duryudana. Nawala saka sapa? Kula trimaos piyambak namung saderengipun kula nyuwun pamit. Gusti iki tak wacane dhisik. Nek wis tak waca kowe tak keparengake lunga. Niki wau dawuhipun pepundhen kula sadurunge diwaca kula ajeng lunga riyin mengki ndak kula sing dadi sasaran. Sampun cekap semanten atur kula matur sembah nuwun nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati. Nggih. Lho. Ndara Werkudara? Iya. Kok teng mriki? Wah, rasa cerewet ora ngerti. Batur ngertimu apa? Ya wis. Wah, setan
Alah ngece. Diwaos nggih, diwaos ana dawuh apa? Nawala tapastanipun Nalindra Indrawati nantang dhateng jengandika Begawan Dewa Wisa menawi saestu badhe kepengin bondo Nalindra Indrawati dipun tenggo wonten sakjawining rangkah Praja Ngastina aben ajeng mengsah nata Indrawati perang tanding Weh lah nyepelekke karo Dewa Wisa. Padha-padha tuane. Ya, pendhita gleleng. Oh nggih, ya. Kedune nganggo serbet nggo sekak. Aduh. Ngerti ngapak-ngapake kok le sambat kaya. Gong, ini ora dipresake. Katu ya le. Ora iki. Oh. Serakno jak golek dik. Dewa Wisa, iki sapa? Aku Asmara Santa. Kowe ingkang bakal murungake Bratayuda ya apa ora? Ayo, aku ingkang tansah gegeki lawan Bratayuda. Bratayuda kudu dadi kuwi perang suci, ora kena ora dadi merga jroning Bratayuda bakal kisah sing angkara murka. Kowe sing tak nggo ganjel Bratayuda. Maido apa ora saiki? Kowe maido karo cape kadangmu Ndrawati. Yen to pendhita nyemapan negara Ngastina mau mung panggaweane Kurawa. Ngapa itu? Wedi aku. Mulane rasa lucu. Wes. Ditutukke sesuk bengi, aja kuwatir. Wektune jek akeh jek dawa. Percaya ora karo aku? Nggih, kula pitados. Kowe luput tumrapun Kakang, luput karo Kakang Semar. Nggih. Perkudara rumasane kleru ora? Yo, kleru. Mbah sesuk iki nek arep suwita karo sapa-sapa ki tarenipun Kakang. Sesuk iki nek arep kowe purwita karo sapa wae kuwi tarena karo wong tuwa. Kakang Kresna kae aku arep pengin suwita karo kae ngelmune piye? Takono karo aku dhisik to. Ora kok josak gleme dhewe. Nggih. Kula lekat. Ayo bali ngestaken dawuh. Werkudara yo bali ning kasatriyan. Yo ngestoke dawuh. Yen ketemu karo Semar aja lali kowe nyuwuna pangapura. Yo ngestoke dawuh.